Ngumbah usus langsung digodhog. Lanjut aku kora-kora. Halo guys, assalamualaikum. Tuh, kurung-kurung wis dikei kora-kora iki penampakane. Langsung ae wis tak candak ae mumpung cek isu. Iki ngono panasin nemen yo guys. Asline yo sik jam 8:30. Ya wis aku lanjut kora-kora dhisik ae wis. Iku mau enak umbah-umbahan tapi gak tak umbah saiki ya. Tak umbah engko lek wis mari sore-sore ae. Iki ngono aku kora-kora gak dhewean ya guys. Iki aku lho dibarengi karo Dara-Dara. Iki ngono darane paling luwe. Dadine aku ngguwak sisa-sisane jangan, sisa-sisane sego. Dadine ya wis ditutuli ngono. Seneng ket mau guys meneng sandingku sampai wareg ngono wetenge. Berarti iki mau sisane segone bojoku kak entek kari saiki ya paling kari 2 sendokan ngono. Mosok kari 2 sendok ae kari diplok ae kak entek. Duh lah, ya wis malah tak kekno sing jenenge Dara iki. Asline iki aku kora-kora saiki ya guys. Iki lho mek bak loro karo wajan loro, sendoke loro. Mari ngono terus karo piringe loro. Wis karo dantang sitok. Ketokane koyo wakeh ngono ya. Gara iki wis jam 8:30 dadine aku cepet-cepet lek kora-kora soalnya aku selak kadene nyusul anakku. Biasa lek Sabtu iki gak mesti, kadang yo balik jam 09.00, kadang yo balik jam 9:30 ngono. Oh iya guys, awakmu saiki masak apa? Aku mau masak eseng-eseng kacang karo tempe. Mari ngono aku goreng nugget senengane anakku. Isa-isa wis mari, ya wis dadi tak angkat tak dele nang jero. Oh iya iki lali rek sing jenenge botol, padahal mau nang sandinge piring-piring lho. Ya wis sembuh, gak ketok mripate. Iki ngono asline ding wis tak umbah. Gara iki bengi iki anakku mangan iwak, dadine ambune wis gak karuan. Ya wis saiki tak umbah. Mari ngene tak pepe nang buk kono ya guys. Mari ngumbah iki aku lanjut katene berseni sing jenenge usus. Iki aku mau tuku nang Buk Lijo. Regane iki 11.000 setengah kilo. Tapi iki mau tak delok ning jerone kok enek jeroane loroan. Ya wis. Oh, tiba iki keren-kerene to. Lek wis mari resik ngene, maringe tak angkat, tak deleng jero, lanjut aku langsung kating godhog. Iki engko tak godhog nganggo bumbu marinasi ya, wis simpel ae, sing penting wis mari digodhog esuk enak. Soale lek gak digodhog iki biasane mambune gak enak ngono lho, dadine tak godhog dhisik. Lanjut iki wis tak deleng ndukur kompor, langsung kompore tak cetekno ya guys.